Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahadaratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa auladihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila walidina wa sadina wa syaikina wa sallam alaikum wa kitab Syekh Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali وإلى حضرة الشيخ حجي مصباح بن زيد المصطفى وإلى حضرة الشيخ عبد الله الصمدي وإلى حضرة أبازل المعارفين وأصولهم وقرائهم شهد الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق Al-babur rabi'u utawi bab kang kaping 4 iku fi sababi ikbalil khalqi ing dalem sebabe madhepe makhluk ala ilmil khilafi ing atase ilmu khilaf wa tafsili afatil munadharati lan perinci-princine afate perdebatan wal jadali lan para padu wa syuruti ibahatiha lan pira-pira syarate keutamaane munadharah. Nomor sekawan bab yang keempat menjelaskan tentang sebabe madhepe makhluk dateng ilmu khilaf, ilmu perselisihan. Nerangaken macem-macemne bahayane debat, bahayane para padu dan diperbolehkannya munadharah. Jadi debat niku nggih enten afate, tapi suatu ketika nggih dipun angsalaken. Nah, mungkin sing diangsalaken debat niki untuk menapa membela kebenaran, untuk membela kebenaran. Tapi tentunya debat dengan menggunakan al-akhlaqul karimah. Debat ingkang menggunakan etika
sehingga perdebatan diadakan tidak sampai napa jenenge merugikan orang lain. Niku debat yang diperbutkan. I'lam warasirah annal khilafata setune khilafah ba'da Rasulillahi satemen sakwise sedane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tawallaha iku muasani ing khilafah sapa al khulafaur rasyidin pira-pira khalifah kang padha mlaku bener kabeh al-mahdiyuna kang padha den tuduhaken kabeh wa kanu lan ana sapa khulafaur rasyidin iku aimatan para imam pemimpin ulama kang padha alim kabeh billahi kelawan keagungan Gusti Allah Ta'ala fuqaha tur padha pinter-pinter kabeh fi ahkamihi ing dalem pira-pira hukume Gusti Allah wa kanu lan ana sapa khulafa iku mustaqillina padha duweni kabeh bil fatawa kelawan pira-pira fatwa fil aqdiyati ing dalem pira-pira keputusan fakanu mongko ana sapa khulafa iku la yasta'inuna ora padha njaluk tulung sapa khulafa bil fuqaha'i kelawan pira-pira ahli fikih illa nadiran angin mongko fi waqa'i'a ing dalam pira-pira kedadehan la yustaghna kang ora den sugihake fiya ing dalam waqa'i anil musyawarati saking musyawarah. Para hadirin sakmantune Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mantun wafat niku enten penggantine namine Khulafaur Rasyidin. Khulafa niku pengganti dari kata khalifah. Khulafaur Rasyidin Al-Mahdiyin, mereka yang mendapatkan petunjuk kebenaran. Mantun Kanjeng Nabi diterusaken kali sahabat Abu Bakar. Ketika dipegang oleh sahabat Abu Bakar, niki awalnya sempat terjadi napa jenenge perdebatan sapa sakmarine pengganti Nabi iki sapa. Tetapi enten pendapat yang bisa diterima oleh semuanya. Gini ku nalika Kanjeng Nabi gerah sanget badhe wafat. Niku Kanjeng Nabi perintah sahabat Abu Bakar dikeken imami, menggantikan sebagai imam sholat subuh pada saat itu. Sehingga begitu Kanjeng Nabi wafat, sahabat niki kelompok, sapa iki sakmenene Kanjeng Nabi sing menjadi imam, menjadi pemimpin, menjadi khalifah iki sapa? Akhirnya sepakat wis krono tidak ada orang yang disuruh napa jenenge ganteni imam kecuali hanya Abu Bakar.
Siji, Abu Bakar termasuk sahabat yang sepuh. Abu Bakar juga termasuk mertuane Kanjeng Nabi. Pernah marotuwa. Abu Bakar orang yang pertama kali masuk Islam dari kalangan orang-orang laki-laki. Abu Bakar orang yang membenarkan terjadinya peristiwa Isra Mi'raj. Galanya sampai mendapatkan gelar As-Siddiq. Pertama kali berita Isra Mi'raj Mekah goncang. Ya napa mboten goncang semalam perjalanan mulai Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa munggah nang langit pitu nang Sidratul Mustawa nang muntaha nang mustawa dengan waktu yang sangat cepat. Padahal Mekah dengan Masjidil Aqsa ini nek numpak jaran kira-kira butuh waktu 40 dino. Itu baru Mekah Palestina. Belum lagi naik. Secara logika tidak dibenarkan. Tapi begitu Abu Bakar mendapatkan berita langsung percaya. Alasannya logis. Karena Kanjeng Abu Bakar ini sebagai teman akrab Nabi. Dan diteliti oleh Abu Bakar, Nabi itu tidak pernah berbohong sejak kecil. Nabi nggak pernah berbohong. Jangankan seperti itu, jadinya Abu Bakar. Ono sing luwih mustahil daripada perjalanan Isra, tetap aku percaya. Dari berbagai pertimbangan, langsung Abu Bakar ditetapkan sebagai khalifah. Abu Bakar ben rampung diterusaken Umar. Niku berbagai pertimbangan. Nggih, sejak pro kontra niku mun enten ketiyen. Tapi mengapa Umar yang dipilih? Karena Umar niku termasuk ya maratuane Kanjeng Nabi. Jadi di satu sisi Umar niki ya sahabat Nabi, tapi di sisi yang lain Umar ini adalah mertuane Nabi. Karena putri ni Umar namine Hafsah dinikah kali Kanjeng Nabi. Umar pun rampung dilanjutkan oleh Utsman. Utsman juga menantune Nabi. Utsman terbunuh dilanjutkan oleh Ali. Ali juga menantune Nabi. Mulane 4 sahabat niki termasuk khulafaur rasyidin, pengganti-pengganti Nabi yang mendapatkan petunjuk. Dari sahabat 4 ini a'immah merupakan imam, pemimpin, ulama, orang yang alim billah. Wong sing alim billah, wong sing ngerti dengan ilmu fikihnya, orang yang telah memberikan banyak fatwa. 4 orang ini. Dan tidak hanya alim, mereka juga ahli dalam strategi peperangan. Sahabat Umar ini pernah memimpin medan perang itu hanya dikomando dari rumah. Oh, nek cara saiki wis gak heran. Niku nek mboten wali niku Gusti Allah mboten saged. Jadi pemimpin perang pada saat itu cukup dikendalikan dari rumah, dari jauh. Gitu kok ya mungkin tubuhnya bisa membelah jadi berapa mereka. Kono.
Sehingga sahabat papat namine Khulafaur Rasyidin itu tidak butuh dengan orang-orang yang ahli di bidang fikih, kecuali jarang, karena sudah cukup mumpuni keilmuane, kezuhudane, kearifane, ya. Jadi dalam bidang keilmuan ya maklum bendino gulet karo Kanjeng Nabi. Bendino gulet karo Kanjeng Nabi. Sehingga mendapatkan pancaran nur, mendapatkan pancaran rahasia. 4 sahabat niku orang-orang yang hebat, bahkan termasuk tergolong 10 sahabat yang diberi bebungah mlebu swargane Gusti Allah, termasuk 4 sahabat ini. Langsung diparingi bebungah informasi saking malaikat Jibril. Jibril saking ngersane Gusti Allah. Kaya ngoten kehebatane Khulafaur Rasyidin. Ali apalagi, Utsman ini hafal Al-Quran, seorang saudagar yang kaya raya, dermawan, ahli sedekah, dan beliau alim luar biasa. Sahabat Utsman, Ali ahli ilmu. Mila fatafarrogo mongko ngodongake waktune sapa ulama li ilmil akhirati marang ilmu akhirat. Wa tajarradu lan padha jungkung sapa ulama laha krana akhirat. Para sahabat-sahabat Nabi, para khulafaur rasyidin, waktu niku lebih mementingkan urusan ilmu akhirat, ilmu kanggo yang mendukung orang itu luwih semangat ing dalam nglakoni ibadah kanggo sangu kebahagiaan besok wonten akhirat. Dadi mboten enten ilmu sing sia-sia, mboten enten ilmu sing muspro, ngilmune sing dikaji, sing didalami hanya ilmu akhirah, ilmu akhirat. Wa kanu lan ana sapa khulafa iku yatadafauna padha tulak tinulaan kabeh al fatawa ing pira-pira fatwa. Khulafaur Rasyidin ini boten tapek banyak memberikan fatwa, tapi memberikan contoh di dalam hal ilmu akhirat. Berarti ilmu hal itu contoh, langsung praktek. Saat ini kata teori, nanti langsung banyak praktek karena melihat langsung Kanjeng Nabi, langsung sing digawe imam itu langsung Rasulullah. Tidak banyak fatwa. Saat ini gila didik fatwa, didik fatwa. Sahabat nenek MUI dan komisi fatwa, malah anggota komisi fatwa sing ditangkap sampai Densus 88 karena menyebarkan aliran radikal. Guys, kirangan mas titik-titik saat niki enten fatwa nomor sekian
Zaman biyen mboten. Biyen niku gak sampai ana fatwa, tapi jalan. Saat ini terlalu banyak fatwa malah gak jalan. Biyen niku yo masjid yo rame, padahal bangunannya tidak seindah ini. Majelis taklim membeludak, padahal ya belum ada pengeras suara. Dan iki wis ana pengeras suara, masjidnya gede, kadang ana sotone barang. Yo apa sepirane sok narik. Tapi nggih zaman dulu ngoten, sebab napa? Langsung kiblate langsung Rasulullah. Karena sahabat-sahabat tahu siapa Rasulullah itu. Rasulullah kapundhut, siapa penggantinya. Sehingga zaman biyen fatwa niki gak sampai kanggo langsung praktek. Wa ma yata'allaqu lan pamalan barang yata'allaqu kang gumantung apa ma bi ahkamil khalqi kelawan pira-pira hukume makhluk minad dunya bayane dunya. Jadi para sahabat terdahulu niku saling tulak menulak tentang fatwa. Artinya mboten banyak memberikan fatwa, tapi memberikan contoh. Dan harbar sesuatu yang berhubungan dengan urusan makhluk, sangka dene urusan dunia. Jadi urusan dunia kata begitu diperhatikan. Iya, saya ini ditong-tong. Anjene terus Kanjeng Nabi, zaman yang terbaik adalah zamanku. Kemudian zaman setelah aku. Kemudian setelah zaman, setelah sahabat, setelah tabi'in. Tapi tambah mundur iki gak tambah api, tambah elek. Nek kebiare, tambah api. Tapi kualitasnya niki tambah elek. Dibuktikan apa? Dibuktikan biyen niku ora tapek ana napa jenenge kemajuan kaya sakniki. Nggih, ngaji ana langgaran. Tapi kehidupan itu kondusif napa? Hal-hal sing boten diinginkan niku tidak terjadi. Andai kata terjadi niku nggih minim. Sakniki kebiarin pun luar biasa. Bahkan pendidikan Islam berkembang di mana-mana. Tapi kejahatan nggih kathah. Kemungkaran nggih kathah. Masjid akeh, pesantren akeh, perguruan tinggi Islam kathah. Tapi peredaran narkoba yo dia boten. Ini nuduhno bahwa zaman itu makin hari ini makin napa berkurang kualitasnya. Okay. Zamannya ini terus berjalan makin hari ini makin berkurang. Nek kuantitasnya jumlahnya makin banyak, tapi kualitasnya makin menurun. Ya zaman ini, mungkin zaman anak putu kula jenengan, ya tambah turun lagi, lagi. Wa aqbalu lan padha madhep sapa khulafa Allah taala ing atase Gusti Allah taala bikunhi ijtinadihim kelawan katoke ijtihade khulafa, sehingga para pengganti Kanjeng Nabi menghadap kepada Allah secara totalitas, secara maksimal menurut ijtihad mereka. Berjuang ya temenan, ibadah ya temenan, dakwah nggih temenan. Nggih.
Sebab sing ditinggali niku langsung Kanjeng Nabi. Langsung orang nomor 1 di muka bumi niki Kanjeng Nabi. Mulane ahlu sunnah wal jamaah niki adalah kelompok yang mengikuti sunnah Nabi wal jamaah dan sunnah para sahabat Nabi, termasuk khulafaur rasyidin. Jadi yang mengikuti Kanjeng Nabi juga mengikuti ijtihadnya para khulafaur rasyidin, pengganti Nabi. Sebab enten sing boten pernah dilakukan Nabi tapi dilakukan sahabat. Contohnya sholat tarawih 20 rakaat itu zaman Nabi tidak pernah melakukan secara berjamaah, rame-rame belum pernah. Tapi sahabat Umar niku melakukan dan menyatakan nikmatul bid'ah hadih, sebaik-baik bid'ah yoiki. Niki menceritakan kehebatan para khulafaur rasyidin. Kama kaya barang nukila kang den nukil mamin si yarihim saking pira-pira lakune khulafa. Falamma afdot mongko tekalene tumeka apa al khilafatu kedudukan dadi khalifah ba'da wa ing dalem sakwise khulafa arba'ah ila aqwamin marang pira-pira kaum tawallau mongko padha nguasani sapa kaum bigharistiqarin kelawan tanpa ana hak walastiqlalin lan ora anduweni bi ilmin kelawan ilmu bi ilmil fatwa kelawan ilmune pira-pira fatwa wal ahkamilan pira-pira hukum ittarru padha butuh sapa aqwam ilal isti'anati marang jaluk tolong bil fuqaha kelawan pira-pira ahli fikih wa ilastihsabihim lan marang oleh ngancani fuqaha fi jami ahwalihim ing dalem sekabehane pira-pira tingkai aqwam listiqtalihim krana oleh paring fatwa aqwam fi majari ahkamihim ing dalem lumakune pira-pira hukumi aqwam. Lah begitu khulafaur rasyidin pun boten enten. Terakhir sahabat Ali pun boten enten lah, pun mulai goyangane tambah dahsyat. Zaman sak mantune Ali pun terbunuh mengangkat napa jenenge pimpinan, tak suwe digulingkan lagi, ngangkat lagi, terus terjadi seperti itu. Waktu niku wis mulai mengangkat napa jenenge ahli fatwa. Anak biyen langsung dihandle jani satu. Nggih. Ngangkat cara juru hakim, bagian tutur-tutur, bagian nasihati. Nah, cara sakniki dibentuk pinten-pinten napa jenenge enten departemen, niki departemen agama atau kementerian istilah sakniki. Enten kementerian sosial, kementerian budaya, dibentuk macam-macam. Karena wis gak zamane, biar langsung enek kesulitan Kanjeng Nabi. Enten kesulitan Kanjeng Nabi. Asal niki pun tambah akhir, tambah kathah. Banyak orang yang bingung, kathah tiyang sing bingung, tambah akhir ning apa maneh sakniki. Mbak kemarin itu kula di SMS dikirimi kali salah seorang ibu.
Semerap nomor kula dikirimi video sekaligus dikeken ngomentari video niku. Ya napa video niku bener napa salah. Nah, video niku enten salah seorang ustaz ngaji bahwa tumpeng iku haram hukume. Sebab gawe tumpeng iku ajarane orang Hindu, termasuk acara telung dino, pitung dino, petang puluh dino kematian seseorang itu ajarannya Hindu. Jarane ustaz sing ngaji ten ngene YouTube. Tanggetan kula ya napa niki bah. Nggih kula sanjang mawon boten usah diikuti pengajian ngoten niku. Ngen sampeyan tambah bingung. Wong sampeyan kecil wis kebiasaan kok nek kenduran nek ana tumpeng niku seneng. Jarene tumpeng iku ajarane Hindu, berarti sing gawe tumpeng iku berarti membenarkan agama Hindu. Loh, gak usah diikuti, mulane nyuwun sewu. Ngaji tengene YouTube niki bahaya. Nek pun jelas sapa sing memberikan pengajian, sing memberikan ceramah, jelas identitasnya, mboten napa-napa. Tapi nek isih remeng-remeng, isih remeng-remeng, wah bahaya. Ini bahaya. Ini kalau mengharamkan tumpeng, mengharamkan tahlil, membid'ah-bid'ahkan. Wah, mboten usah diterusaken, Bu. Tenang, itu berbahaya. Nyangkut masalah akidah. Mosok kenduran gak tumpeng kok iso darani Hindu itu kok aneh. Padahal tumpeng niku terutama di Mojopahit terus menjadi hal yang biasa, tradisi. Wong tumpeng itu simbol daripada napa jenenge kelancaran, simbol daripada keberhasilan. Kok diarani jari ajaran Hindu. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa ila istihsabihim lan marang oleh ngancani fuqaha fi jami ahwalihim wa kana lan ono apa kelakuan iku bagian tetep teman-teman tetep min ulama tabi'in saking pira-pira wong kang ngalimi wong kang padha anut kabeh sapa man wong huwa kang utahe man iku mustamirun netepi alat tirori ing atase garis urip al awali kang dingin wa mulazimu safwatid dini lan netepi ing beningi agama wa muadzibun lan ngelang gengaki ala simti ulama salaf ing atase garis-garis ulama salaf fakanu mongko ana sapa ulama iku idatulibu tatkala den goleki sapa ulama harobu mongko melayu ulama wa a'radzulan padha mingu sapa ulama faktor mongko butuh sapa al khulafa ilal ilhaji marang koncike ilal ilhaji marang gojei fi talabin ing dalam goleki ulama litauliyatil qadha ikrono areng wasani netepake keputusan wal hukamati lan pira-pira pemerintahan. Mantun sahabat ngisore tabiin. Sahabat niku tiyang sing menangi Kanjeng Nabi dalam keadaan iman. Lah tabiin niku tiyang sing menangi sahabat, boten menangi Kanjeng Nabi. Jadi generasi ketiga, generasi Rasulullah, sahabat, tabiin.
Niku gak pernah ketemu Nabi, tapi ketemu santri ini Kanjeng Nabi. Niku namine tabiin. Generasi keempat boten menangi sahabat Kanjeng Nabi, boten menangi sahabat, menangi santri ini sahabat, menangi tabiin. Di generasi tabiin, niku pun mulai enten masalah tiang-tiang niku dikengken menjadi hakim niku mboten purun, bahkan kadang-kadang melarikan diri saking wedine untuk menentukan hukum niku wedi sampai direwangi melarikan diri. Mulane ceritane Said Sulaiman niki biyen sing wonten bedhek niku kan asale Pasuruan arep didadekno cara sakniki ngoten nggih KUA lah, didukung oleh semua masyarakat, gak gelem direwangi melayu wedi. Lah nek saiki lak digoleki sakniki malah didaftar, mendaftarkan diri. Biyen niku wedi saiki malah didoleki bila perlu daftar gak keterima nek iso ya apa keterima ngono. Iya mboten wedi sampai harobu. Padahal masyarakat butuh niku. Qala mu'allif rahimahullah, fara'a mongko weruh sapa ahlu tilkal aqsari, ahline mengkono-mengkono pira-pira mangsa, izzal ulama'i ing mulyane para ulama, wa iqbalal a'immati lan madhepe para imam, wal wulati lan wong kang nyekel pemerintahan alaihi ngatasi ulama, ma'a iradhim sartane minguni ulama anhum saking wulat. Nah, waktu niku ulama niku punya peran besar dan pemerintah butuh dengan ulama. Pemerintah butuh ulama. Tapi ulama-ulama niku memang menghindar dari pemerintah. Contohnya kados Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Niku mboten purun. Kok terus moro nang pemerintah mboten purun. Oh malah nek diparani kadang-kadang sengitan. Kadang-kadang sengitan. Ya memang zamannya ngoten. Lah cuman sakniki niki sudah zamannya saling membutuhkan. Ulama juga butuh umarok demi kedamaian, dan umarok juga butuh ulama demi ketentraman. Saling membutuhkan. Mulane kadang-kadang pemerintah saat ini enten napa-napa minta saran nasihat dari ulama. Contohnya kayak presiden, terus ngangkat Maulana Habib Lutfi untuk penasehat presiden. Senajan orang nomor 1 di Indonesia butuh, apalagi urusan hukum pemerintah tidak punya hak untuk menentukan, serahno ahli ini. Ya memang zaman ini pun ngoten. Nah ini sangat dibutuhkan. Nah, biyen direwangi melayu. Fa'asyaru abu mongko podo ngotot. Fa'asyaru mongko podo ngotot golei sapa ahlu tikal aksor litolabil ilmi marang luru ilmu tawasulan krono amrih ila nailil izzati marang merkoleh kemuliaan wa tarkil jahilan golek kedudukan min kibalil wulati saking arai pira-pira wong kang nyekel pemerintahan
Fa'akabu mongko padha netepi sapa fuqaha ala ilmil fatwa ing atase ilmu fatwa. Wa arradulan padha nawaake sapa fuqaha anfusahu ing pira-pira awake fuqaha alal wulati ing atase kang nyekel pemerintahan. Wa ta'arrafu lan padha ngetok-ngetokake fuqaha ilahi marang ulat. Wa talabulan padha nyupri sapa fuqaha al wilayat ing pira-pira kekuasaan wasilati lan pira-pira paweleh minhum saking ulat. Akhirnya muncul apa jenenge orang-orang sing ahli fikih, orang-orang sing alim mengajukan untuk ikut andil di dalam hal menata pemerintah. Niki dipandang dari satu sudut nggih ana manfaate. Sebab kalau kira-kira umpama pejabat pemerintah niku gak ana wong sing beragamis. Nggih. Yang duduk di pemerintah niki umpama gak ana wong sing ngerti agama. Terus gawe kebijakan yang kebijakan itu merugikan orang-orang yang beragama, malah gak karu-karuan. Mulane kadang-kadang perlu yang duduk di apartemen, di DPR, duduk di pejabat-pejabat itu, pejabat-pejabat itu perlu diisi orang-orang sing agamis. Wong sing akidahe kuat, sebab nek akidahe kuat, agamane mantep, jelas makin ketika mau ada rapat nopo kebijakan menguntungkan umat Islam. Nah, diambil sisi positif ngoten. Tinggal sisi positif ngoten. Mulane kados Nabi Yusuf alaihissalam ngelamar dadi perdana menteri. Ngelamar dadi perdana menteri. Sehingga tujuannya nek aku kok dadi perdana menteri, dadi perdana menteri kok iso mengubah perilaku napa jenenge hukum-hukum sing asale gak bener menjadi bener. Ya mulane mboten saged dipandang sebelah mata nek kok pemerintahan kok dikuatirno ngene mboten saged. Nah, ningali niat dan kiprahnya, niatnya apik, kiprahnya bagus, bisa. Kata saniki para petinggi-petinggi negara orang hebat-hebat ini bisa mengendalikan, gubernur apal Quran nggih kathah, bupati sing napa jenenge ahli apal Quran nggih kathah saniki niki. Nggih alhamdulillah ditingali sisi ngoten niki. Karena memang tambah akhir niku nggih tambah ngeten niki. Ulama alif rahimahullah wa kana lan ono apa kelakuan niku kod bagia teman-teman tetep min ulama tabi'in saking ulama ulama alif rahimahullah ta'ala wa aradu anfusahum faminhum mongko iku setengah saking ahlul asri man utai wong kurima kang den aling-alingi sapa man wa minhum lan iku tetep setengah saking fuqaha man utai wong anjaha kang hasil sapa man wal munjihu utai wong kang hasil iku lam yakhlu ora sepi sapa man min dhillit talabi saking inane nyobreh wa mihanatil ibtidalilan inane emrehake awak. Lah sebagian nggih enten sing berhasil, sebagian nggih enten sing gagal. Lah ketika orang yang hasil sejone hasil tujuane niku mboten sepi saka dene hina. Kadang-kadang nggih ngoten niku. Wis contoh cara sakniki panjenenganipun Mbah Kiai Ma'ruf Amin berhasil menjadi wakil presiden. Di satu sisi kita bangga wakil presidennya ulama, tapi kadang-kadang ya gelem gak gelem dihujat itu ya bolak-balik.
dihujat, dibully, dengan orang-orang yang pun biasa. Nah, harus menerima kehinaan, ya, di satu sisi beliau telah banyak berbuat karena pemegang kebijakan. Contoh saat ini mila fa asbaha mangko dadi sapa al fuqaha ba'da angkanu dalam sawise ana fuqaha iku matlubina den goleki kabeh talibina padha goleki kabeh wa badaan kanu sawise ana sapa fuqaha izzatan mulya bil iradi sebab mingu anis salatini saking pira-pira sultan adilatin iku pira-pira wong kang ina bil ikbali sebab oleh madhep alaihi ngatasi salatin ilaman angin wong wafaqahu kang paring pitulung ing man sapa Allah taala fi kulli asrin ing dalem saben-saben mangsa min ulama idinillahi saking wong alim-alimi agamane Allah. Zaman biyen tiang-tiang sing alim niku nek masuk di pemerintahan hina nggih, mengo niku hina. Tapi tidak semuanya, kecuali orang-orang sing oleh pitulungi Gusti Allah. Tidak di pejabat oleh pitulungi Gusti Allah, kebijakannya mengarah kepada masyarakat lebanya. Kebijakannya mengarah kepada urusan agama, menguntungkan umat Islam. Niku nek oleh pitulungi Gusti Allah. Sehingga dalam hal ini kula jenengan nggih namung saged ndedonga muga-muga para pemimpin kita, pejabat-pejabat kita niku kabeh oleh pitulungi Gusti Allah. Allahumma amin. Wa qad kana wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin waj'alna min 'ibadika as-salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.